iki ngapa? Tanjak ngono iki ngapa? Piye? Kok tanjak kuwi arep dadi apa? Lho lagi ngapa ta? Eh, noprak no. Eh. Lah rumahmu bal-balan opo? Kowe mau krungu ora? Apa? Kowe mau lo gembruduk. Tembak-tembakan kuwi. Kowe ora ngerti. Oh ning Buridog Geger mlayu metu dikira gedunge ambruk kok kowe iki. Oh gembruduk banter ra karu-karuan. Eh mau do latihan. Wah, jan ngegeti-ngegeti tenan kok. Paku yo mlayu kowe mau yoan. Nonton. Ora ning kidul kono. Jebule iki kembang api. Heh? Kembang api. Endi? Sing duwe-duwe mau lho. Kowe mercon kok kok. Heh? Mercon. Lah iya, mercone iki muni. Jadi kembang api jenenge. Duwer terus piar, piar, piar. Kemu ki geni ya ora kembang ya. Heh? Geni. Lah iya. Kuwi genine iki ambyar. Ah, geni kok ambyar. Kembang api niku lho. Ora eneng kembang api piye to, apa kowe ngerti? Duh, nonton aku mau. Alah, wong ora ngerti kok. Nonton do duwer-duwer iki mau aku, heh metu aku. Kowe iki ora sah ngurusi duwer-duwer kae iki wis enek sing ngurusi dhewe. Sing ngurusi sapa? Lah sing ngurusi ya sing duwe kono kok sing diurusan kuwi. Nonton kok. Anggur nonton iki kok ora entuk apa-apa lho. Api. Apik. Aku ora tau roh kok. Ya seling-eling. Roku kembang kae sing kembang api sing disumet ya. Alah. Kayak dolanane anakmu. Loh, piye to? Anakku ki dhisik perkara mercane ra kendel kaya anakku kok. Piye to? Aliane nyumet mercane dadi tinggal lunga. Lah terus? Nyumet jam do mlayu dhuwit. Lah anakmu? Anakku ora sumet dirungokke ngene. Dhuwir. Terus? Alhamdulillah. Weh. Saiki rada budek. Loh, wong budek kok alhamdulillah. Lah, mercon dirungokne. Sing ra genah ki ya kowe iki genah anak-anak kaya ngene iki mbok dielekke. Tak elekke. Le kuwi berjahaya. Lah iya tak elekke. Aja dolanan kembang api korek. Nah. Sing gedhe aku ya ngono. Malakan. Hooh. Ocluk, ocluk. Karuan tanggane iki krungu ngono. Lek cilik kan mak duer ngono to. Lah iya. Ki awake dhewe kon ngopo ta iki? Eh? Kon ngopo? Lah kon ngopo penake? Ya awake dhewe iki ketoprak ya iso menghibur sak iso-isone. Ngene lho. Kisah sini sasi Suro. Suro. Iki ndelalah ki barono manten. Suro-suro kok manten? Lah kena Gusti Pateh sida dipaksa. Sida paksa kok sida. Lha iya. Dadi manten kok. Lah iya. Ya wis umume no. Ning tenan oh, aku seneng banget tok karo Pateh sida disipaksa kuwi. Sida paksa. Iya sida paksa. Senenge bar dadi manten ya ta. Oh, oh. Ditimbali karo kanjenge. Kanjeng Adipati. Terus ono kuwi iki kadipaten iki ngenekke tumbal lho. Lagi wae dadi mantene kok terus diutus kaya ngono kuwi ya budal lho saking tanggung jawabe kuwi mau lho. Lho, tumbal? Heeh. Lho mak tegese kadipaten iki kena pageblok. Mbah kenapa ora ngerti ning pokoke Kanjeng Adipati iki utusan karo Gusti Patih kuwi mau golekke tumbaling praja ngono lho. Arep tindak dhewe ora entuk kepeso Gusti Patih sing tindak. Walah. Kuwi jenenge wong tanggung jawab karo gawean. Nengenake marang pegawean ning iwake marang kapribaden. Kapribaden luwih dhisik. Sawetara ora apa-apa. Kuwi jenenge iso dienggo conto. Wah, ora kaya kowe. Lah ngopo? Gawean mbok tinggal engko anggere kancane ngene-ngene kowe meri. Lho gaweanku sing penting ki gaweanku raketang separo wis rampung. Unggur separo e. Kudune iki aja nganti separo gawean dirampungake lagi awake dhewe gari seneng-seneng. Lho lah enek kowe to. Lho. Lah kabeh separo kan kowe separo. Gawean iki beda-beda. Lho kudune ndi sing selo? Ndi sing selo, ndi sing selo. Kowe selo ya ku tandang ana. Yen aku ora selo kowe sing nandangi. Sing nandangi. Hooh. Nah. Yen kowe selo tandang ana, yen aku ora selo kowe tandang ana. Wis rampung. Aku serampung aku. Aku ki jane waleh jane sing duit gawe selawase mung dadi gedibal. Lah arep dadi apa? Wis sekolah ya ora tutuk kae kok. Wong kabeh iki ya arek ora tutuke ngoleh ngawula iki pirang taun kudune iki ora ketang. Lho, sak tataran iki diunggahke pangkate ngono lho. Lho, pangkat sak pangkat iki kudu nganggo ijab sah. Kowe lek ora duwe ijab sah ora iso. Piye?
nganggo kuwi lho. Nggo sekolah tarapan kuwi to. Yen kowe pengen mundak, pangkat nyambut gawene luwe dhuwur, yo nganggo ijazah kuwi rek. Aduh. Ijazah. Heh? Ijazah. Nggo sekolahan kuwi lho. Lah iya ijazah iki nek wong arep ningkahan ngono kae ijazah. Lah yo kuwi. Wong kok amune ora cetha ngono. Nganggo ijazah. Nah. Ya kowe SD mu dhisik kok impres. Sapa? Heeh. SD. Impres e gurune jer ngantuk, guru telu ra mlebu papat kok. Iso guru telu ra mlebu papat yo. Heeh. Guru telu sing ora mlebu ki papat, sak tukang kebone barang. Kok iso mulo kowe pangkatmu tetep batur. Lah ning aku ki piye to anggere sulangan njen kuwi nggon mati-matian kuwi aku jan wah wis wangele ra umum. Kok angel? Iso mati-matian kuwi lho. Matematika kok ora mati-matian. Matematika. Lah gurune iki betheki. Nggih. Siji disuda siji ana pira? Ayo entek, aku ya ngono to. No, no. Kleru lho. Lah kok iso? Siji disuda siji kuwi enek loro. Gurune sing pekok to iki. Gurumu goblok kuwi. Gurune pekok. Lah iya. Ngono kok dadi guru. Lah iya to. Gurune goblok murid e sasaya pekok. Sasaya pekok. Lah mlo tak rek. Lah siji disuda siji kok loro kuwi lho. Lah iya. Lho asale kok ndi? Lah bareng aku yo ngayel ta aku nggih boten iso to Pak wong siji susah siji niku gentek wong. Lah nek ditambah siji niku dadi loro. Loro bener. Kono genti ora iki siji susah siji anake loro. Lho lah kok iso? Lah piye to? Lah opo? Entenono delok jawabane. Oh, dhek mlebu ning kantor. Mlebu kantor. Kantor kepala guru kuwi. Lah kok metu nek kowe arep ngerti candhakane. Nggih. Siji susah siji anake loro. Siji susah siji anake loro. Iki bukaan. Apa kuwi kon buka? Bat nyamuk. Eh? Bat nyamuk. Kok obat nyamuk? Heeh. Mm. Siji. Siji. Kae diuculi, siji disuda siji, disuda siji dadi loro kuwi. Piye ngono kuwi? Lho sekolah kon mikir bat nyamuk kuwi mlono. Kae gurumu isih ora iki. Isih. Lah nyel aku kuwi lek mikir kuwi petenteng kok. Isih. Isih. Alterna rono. Sapa? Gurumu. Mah ora diujekan kok. Ku yo nganyel kene. Kok enak kok siji to. Oleh-oleh kok obat nyamuk. Lah kowe kok golek korek sisan di Sumat. Lah barang wis ngono. So, saiki ilmu hewan. Oh, ilmu hewan, bakso kewan-kewanan, perhewanan. Iki aku ya dibetheki meneh karo guruku kuwi. Heeh, lho iya no gurune isone mbedheki. Ning guruku ki ora iso nulis kok. Oh, guru kok ora iso nulis. Ora iso nulis. Isoe mung maca karo mbedheki tok. Lho lha piye terusan kok ora iso nulis? Eh sing nulise kancane. Aku dibedheki neh. Bedheki apa? Biyo bedhekan iso, dongeng iso ngono dadi iki enake mung ceramah ngono-ngono kuwi tok gurune iki sedina kuwi. Ning aku yo gateke wong kuwi yo tanggup pengertian kok yo. Ora apa-apa wong guru ya ta. Guru kuwi saorane yo. Ki ngene. Kowe iki khusus nggo kowe, kudu mbok candhaki, kudu mbok jawab. Iki ana blumbang jembar. Gedhe. Jembar gedhe. Sing tengah blumbang kuwi enek pulone. Enek opone? Pulo. Pulo. Dadi blumbang gedhe tengah enek pulone. Lah blumbangmu ombo. Ombo. Lah tengah pulo kuwi enek wit gedhang. Wit gedhang. Lah wit gedhang kuwi iso woh, wohe wis mateng-mateng. Gedange. Dumbadakan enek kethek. Ha. Kethek iki senengane rak bangsa wowoan. Heeh. Lah gedhang kuwi. Wah, mateng-mateng kethek mesti seneng. Seneng. Nang kono pola arep marani banyu semene mbane. Kamangka kethek iki wedi karo banyu. Lah. Oh iya. Lah aku terus dipethiki piye carane kethek kuwi iso mangan gedhang kae mau lho. Ora repot to iki kan. Ya numpat. Ora iso wong jembar kok. Oh. Golek gethek. Ora eneng wong kethek kok golek gethek. Ya nglangi no. Wis ora iso wong aku jawab apa-apa kuwi ora iso. Lah iki jawabane gurumu wis gawe pertanyaan mesti ana jawabane. Jawabane gampang. Jawabane apa kuwi? Lah kok barang anu kuwi kowe iso ora? Lah ngene iku to, salah jawabmu salah kabeh. Lah terus sing bener pripun? Ya sing bener ngene iki mau. Sing ngene iki piye? Kowe ora usah mikir uripe kethek mangan gedhang karepe ora karepe sing penting kowe mikira sing kuwi mau ngono kuwi. Lho piye ngono kuwi? Gurumu kuwi? Heeh. Ijek urip ora? Wis mati. Oh, guru kok. Ya sing arep mikir kethek ya sapa? Lho, lah iya kuwi mau aku dikaei pertanyaan kaya ngono kuwi mau. Guru ora genah ngono. Lah kok lek jawab jarine kok lek penak men. Apa? Lho. Apa to? Ya kowe sing tuwa. Lho. Kok terus
Apa to? Kyaine kok terus enek. Lho. Oh, ilang. Lah iya kan ya saking saka sapa ngono ya ora. Aduh. Aduh. Apa? Wis genah iki. Genah. Genah dhuwit noe. 100.000. Endi? Eh? Siji 50 noe. 100.000. Goblokmu. Goblokmu piye? Genah gedene semene kok pira iki? 50. 50. Lah iki? 50. 50 karo 50 pira? 100. Lah iya, sing pekok iki kowe kuwi no. Heh. Oh, gedene semene kok 50 100. Iki sing blawuri mripatku apa mripatmu? Ora ta iki lho, iki pira? 50. Terus iki? 50. Lah iya, nek 50 karo 50 pira? 100. Lah iya, kuwi teko guru ngendi 50 karo 50 iki 100 ora ana, 50 karo 50 70 iki ora ana. Gurune jek urip ora? Ijek. Kowe kok bola-bali teko gurune to? Guru kocruk. Lho, ora kocruk. Iki 100, ya ta. Iki pira? 50. Lah iki? 50. Kurangane sing 50. Ngono lho. Lah iya, ngene. Piye? Iki siji. Iki nggo aku ya, kowe ra uman. Lah iya. Nggo kowe ra uman. Lah ngene penake, gandeng ora uman ya ngene wae. Heh heh heh. Wis ngono bae ra uman. Padha le ra uman men dipangan sing kono, ora apa-apa. Mang pedet, Bu. Mboten ana apa, Bu? Pun niku tulung Mas Pawo jan anu. Maksude dikek kene ku ngenteni kancane bek menawa. Aja eneng wis mung putok wae ra apa-apa. Wah, kowe iki. Eh kowe nglirik kono terus to? Ya bek menawa kok. Iki kowe matur. Menika kersanipun kados pundi Bapak ngono. Ora sing nampa kowe kok. Eh mbok menawa kowe sing matur mengko ana neh. Ora gelem. Omong kowe. Kok nek entuk tak pek dhewe iki ya. Kowe rasa ya. Nek kene ben ra apa-apa. Terus? Kowe njero ya umani. Kana matur. Ya kowe sing nampa, aku ra entuk kok. Heh? Aku ra entuk. Ora entuk tenan. Engko nek entuk neh kowe njaluk titene. Lah ora njaluk. Setek kowe. Ben aku duwit iki opo? Lho, lah kowe kanggo apa ora? Ora kanggo iki. Ya wis nek ra kanggo aku ngerti soalé. Wektu iki ra kanggo aku. Nek sesuk kanggo. Lah iya to. Wong senengane kok ngethek ireng. Apa kuwi? Mutung. Kowe munyuk. Kok iso munyuk-munyuk? Aku ngene, lha aku ngene ngelokne aku lutung kok. Lho. Lah iya lutung dadi paribasane wong ngethek ireng ki mutung ki entuk dening lutung. Lah iya. Kowe munyuk. Nggih menika kersanipun kados pundi Bapak menika? Non? Oh reyok lho. Yo, reyok. Reyok. Ning nol ning dut ning nol ning dut ning nol ning dut ning nol ning dut. Apa? Dang tak dung drang tung tung tak danden tu. Dung tak tung tak dung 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 ngene kene. Reyok. Kesenengan. Jaluk apa? Reyok. Kowe sing nampani ya kowe sing joget. Lah iya, kowe tenan ra gelem. Ra. Kowe anggrengkung nganti melu-melu wo titeni kowe. Ben enak aku ya melu. Nek renek. Kowe dhewe. Iya, titeni iki engko eneng le. Ora tak kon kowe. Lah patheken ta mbok kon. Oh, kowe engko pangan gudeg kowe engko malah. Ora apa-apa, ora ngreyok aku. Aku kulino barong kok. Ya ya ta. Ora ngreyok ning garong. Barong. Oh, barong. Krungu garong yo. Garong. Nah. Awe iki. Awe iki. Dan kowe ngono juga dhewe. Ayo le. Apa omong sak. Ayo le. Ye. Joget ta. Ra joget aku. Ra joget. Eh, oh. Ha, ho, ho, ha, ho. Ha, ho.
Gun. Pecut, pecut. Karena juga ada banyu gun cidok. Aku melu joget. Ayo dekek. Ocu. Berene yo. Ora yo kok wedi. Ana. Yo. Ora muni kok. Ora muni. Oh. Ora rek kenek. Yo. Ora lara. Ayo rene. Apik. Hehehe. Ayo. Ayo, Dang. Apa? Aku ki megeh-megeh yo. Kadang iki ora sah kowe ora iso. Piye? Aku ora iso juga. Loh, nek di mau munyok iki. Weh. Ora muni. Ola mbok bundelke.